wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 الفاتحة والدين الشيطان الرجيم إياك نعبد إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين sopo abdin bil baksi kelawan tangi urib bil baksi kelawan tangi urib badal mautin dalam sakwise pati wabi hasril ajasadilan kelawan den kumpulakene piro-piro jasad wal arwahilan piro-piro roh ilallahi maring Gusti Allah. Wabiluku filan kelawan kandek baina yatayillah ing dalem ngersari Gusti Allah. Wabil hisab filan kelawan hisab wa annal ibadah. Lantemen setuhuni piro-piro kawulo iku yatafawatu nabidu-bidu sopo ibad fi ing dalem hisab. Ila musa mahin maring wong kang den murahaki wa munakosin lan wong kang den tundes-tundes. Wa ilaman lan maring wong yad hulu kang manjing sopoman al jannata ing suwargo biwiri hisabin kelawan tanpo lanjrat kelawan tanpo lanjrat nasni kulo panjenengan ikingki kudu iman kudu yakin nah besok bakal ditangek nemalih sak sampune situ dipun tangi akan malih sasamu situ wabi hasril ajasati wal arwahi ilallah. Terus ikutu iman kutu percaya nek besok jasad lan ruhi niki bakal dipun kumpulaken tengersane Gusti Gusti Allah. Tangi malih roh kalian jasad niki ngumpul malih wabil wukufi baina yadailah. Terus ikutu yakin iman nek bakal kulo panjenengan iki ngadeg tengersane Gusti Gusti Allah dipun tangkleti nene wabil hisabi terus ki kudu percaya enek hisab enek hisab wa annal ibadah yatafawatuna fihi ila musamahin wa munakosin. Terus ki kudu iman yakin percaya nek sedoyo kawulane Gusti Allah niki pitu-pitu masalah hisabe. Enek sing digampang deh kalian Gusti Allah, enek sing diangel-angel kalian Gusti Gusti Allah. Sing digampang deh maksudnya hisabe cepet, enek sing diangel-angel akhirnya suwe hisabe. Wa ilaman yadkhulu al-jannata bihuri hisabe. Terus ikutu iman yakin nek enek wong diku besok bakale mlebu suwarga tanpa dihisab. Tanpa dihisab. Nah niki sedoyo ingkang maringi kabar nggih mriku Kanjeng Nah. Kanjeng Nabi. Ikutu iman kan, ikutu percaya. Kanjeng Nabi niku nate dawuhaken nek ahlul jannati isruna wa mi'atu sofin. Ahli suwargo niki, penduduk suwargo niki. Besok akeh niki 120 barisan. 120 barisan. Sama nuna minha min hazil ummah. Sing 80 niki saking umat Kanjeng Nah. Nabi pun separuh luwe. Separuh
120 barisan sing 80 umat Kanjeng Nabi. Wa arbauna min sa'ir umam sing 40 sisane niki saking umat liyane. Sadrengi umat Kanjeng Nabi. Nah, terus teng sedulur hadis mate Kanjeng Nabi dawuhaken nek utitu sab'ina alfan min ummati yadkhulunal jannah biwiri hisabin. Aku diparingi jatah kalian Gusti Allah saking umatku yaiku 70.000 wong mlebu surga tanpa hisab. 70.000 wong saking umat Kanjeng Nabi. Nah, terus Kanjeng Nabi niki dawuh malih. Alfun wajhuhum kal qamar lailatul badri. Sing 1000 wajahe kaya rembulan pas purnomo padang padang kulubuhum ala kulubin wahidin atine niki kaya atine wong siji yoga iri-irinan yoga drengki-drengkian yoga meri-merinan mesti ngoten tur nggih sae kabeh atine sae sae fastazattu rabbi azza wa jalla. Nah, Kanjeng Nabi iki nyuwun tambah mali. Mosok to Gusti mek 70.000. Umat kula niki kata. Fazadani ma kulli wahidin sab'ina alfan. Akhire kalen Gusti Allah dipun tambahi ben wong siji iso nggo wong 70.000. Ben wong siji iso nggo wong 70.000. Nadi. Terus ni asline ingkang dados jatahe umat Kanjeng Nabi ni kan 70.000 wong mlebu swarga tanpa hisab. Ditambahi kalian Gusti Allah ben wong siji iso nggo wong 70.000. Berarti nggih 70.000 ben 70.000. Pitung puluh hewu yang pitung puluh hewu ini 49 juta petang puluh petang puluh sang petang atau sang puluh juta petang atau sang puluh juta menawi petang 4,9 miliar tiang mlebu surga tanpa hisab. Nah, saat ini wong Indonesia mawon 280 juta wong. Nggih, 280 juta wong. Iya, sak piro nih. Dereng mengke sing mlebu surga liyane. Niki sing tanpa hisab durung ya. Liyane. Dewa gak cenepi dawuh enek 120 sak sing 80 di umat Kanjeng Nabi. Kata sangat, kata sah separuh luwe. Nah, teng setunggal hadis di Kanjeng Nabi dawuhaken, wong-wong sing mlebu swarga tanpa hisab niku hum allazina la yastarquna wa la yatayaruna wa la yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Pertama tiang engkang layas tarkuna gak tau dirukiah. Nomor kali layatatoyaruna gak tau nentokne nasib api utawa elee gawe barang waktu to panggonan. Kadang nek wong Jawa niku kan enek gagak berarti tondone apa, enek manuk iki tondone apa. Nek, nek kan ngoten. Mboten tau nentokne nasib elek utawa apike damel barang wektu utawa panggonan. Nomor 3 layak tauna. Nek jenenge yak tauna niki nek
Nek Jawa iki tombo cos nih, tombo cos nek riyen niku tiyang lara duka lara napa niki nggih. Pengobatane niki ndamel wesi panas terus dinyonyoh nih. Niki nek jaman riyen. Terus wa ala rabbim ya tawakkalun. Tiange niki tawakal denger sane Gusti. Gusti. Iki wong-wong sing besok niki mlebu swarga tanpa hi. Gak tau dirugiah, gak tau nontonin nasib, ndamel barang, ndamel waktu, ndamel panggonan, terus yo gak tau tombo nganggo tombo tawakal denger sane Gusti. Selanjutnya tiang-tiang ingkang ini kuwal termasuk sarate nih wong sing mlebu swarga tanpa hi tanpa hisab. Masih yo itu termasuk mugi-mugi keguwo kan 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 wong sitok iso kopi tumuluh eh tumuluh eh wa ayu minah lan yen to iman sapa abdin bil mizani kelawan timbangan allazi rupane mizan tuzanu kang den timbang fihi ing dalem allazi opal hasanatu piro-piro amal bagus wa sayyi'atu lan piro-piro amal Allah wa bisirat lan kelawan wat wa huwa utawi sirat iku jisrun wat mamdudun kang den dawaake alamat ni jahannam ing atase tengahi jahannam wa bihaudi nabiyina lan kelawan telogone nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazi yasrabu kang minum fi minhu saking haudi nabiyina sopal mu'minuna piro-piro wong kang iman qabla dukhulil jannati ing dalam sadurunge manjing swarga wa ma'uhu ta'i banyune haudi nabiyina iku minal jannati saking swarga. Terus kula panjenengan nggih kudu iman eneke timbangan amal ingkang damel nimbang amal sae amal eleke kula panjenengan wa bisira terus percaya iman nek besok bakal enek jembatan sing dipasang nek tengahe neraka jahanam wa bihaudi nabiyina terus nggih kudu iman kalian eneke telogone nabine kanjengna nabi Muhammad nani. Alladhi yasrubu minhul mu'minun qabla dukhulil jannah ingkang dipun inum banyune kalian tiang-tiang ingkang iman sadereng mlebet swarga wa ma'uhu minal jannah terus banyune niki saking swarga niki nggih sami sedaya ingkang maringi kabar niki nggih kanjeng nabi timbangan amal terus siratal mustaqim terus telogone kanjeng nabi terus besok tiang mukmin niku nginum banyu nih sadering mlebet swarga niki nggih sedaya saking kanjeng nabi. Terus ngeten enten perkara-perkara niki amalan-amalan ingkang napa nggih saged ndadekne timbangan amale tiang niku dadi abot amalan apa amalan utawa nggih ketaatan amal soleh kanjeng nabi niku nate ndawuhaken nek besok salah setunggale umat niki enten ingkang apa nggih pas nglumpuk kabeh makhluk niki nglumpuk enek salah sisine wong dibengoki kalian para malaikat kon moro nah. Pun moro niki. Terus buku catatan amal niki dibeber nek ngarepe. Delalah totale niki nek 99. Sak buku niki dawane niki. Sak dawane mripate wong nyawang. Sing koyo napa? Sak dawane mripate wong. Buku sitok niki. Keisine amal elektron niki. Isine amal elek. Terus Gusti Allah niku tanglet. Iki kabeh betul ora tau mau lakoni. Jawab napa? Nggih, Nabi.
niki sedoyo amal elek niki sedoyo nate kula lampah. Lampah sing akeh kaya ngono kuwi. Terus nggih kusela niku dawuh, dawuh napa? Ngerti yo nek awakmu iku jek duwe amalan apik. Jek duwe amalan ah. Apik terus akhirnya napa kalian malaikat niki ditokne kertas cilik. Isine kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kertas iki cilik kertas e tulisane ngoten mawon cilik suwean. Nah, terus wong iki sing dia kertas sing ngomong nganu Gusti. Kertas niki lho nek dibanding le buku sing akeh kok iki kene opo-opo. Kene opo-opo. Nah, akhire kalian Gusti Allah ini dipun timbang kertas sak suwe niku wae dikek piringan amal sae buku sing kabeh 99 dikek piringan amal ingkang elek delalah niki fatosat asijilat wasakulat albitokoh niki akhire nggih napa buku sing kabeh 99 iki dadi enteng. Sing abot malah kertas e. Wala yaskulu ma ismillahi syaikon. Terus ga enek sing iso abot nek disanding ning asmane Gusti. Gusti Allah. Kene. Nah, termasuk niki amalan ingkang dadekne abote timbangane amal tiang di meniko kalimah la ilaha illallah. Termasuk niki amalan ingkang dadosaken timbangan amal tiang niku abot nggih menika al khuluq al hasan akhlak pakerti ingkang sae ingkang sae dening kanjeng Nabi ma bin syai'in yudau fil mizan yaumil qiyamah asqala minal khuluq al hasan. Besok tengyamul kiamah sing didekek nek timbangane amal ke enek sing luwih abot ketimbang akhlak ingkang sae ingkang sae etika biasane etika atau pakerti ingkang sae minha niki termasuk nggih menika qadau hajatil muslim nekani hajate wong muslim niki nggih iso ndadekne amal nopo timbangan amal tiyang riya abot man qodo li akhihil muslim hajatan kuntu waqifan inda mizanihi dari kanjeng Nabi. Nek wong niku gelem nekani hajate wong muslim aku besok bakal ngadeg nek kapan nih amal ditimbang kanjeng Nabi. Aku bakal ngadeg nek sandingi nek kapan nek amal ditimbang. Fa in rojaha wa illa syafatulahu. Nek ancen amal api ini kiluwe abad yuwis. Berarti iku saking kanugrahane Gusti. Gusti Allah. Nek sing abad amal elek bakal tak tulungi. Bakal tak tuh. Guru-guru teng alam dunia nek gelem rekani hajate wong muslim bantu hajati wong muslim binha termasuk di ya menika qiraatul Quran maca Quran saged dadekne abote timbangan amal saya ini di nanti yang wa ta'limun nas al khair termasuk nggih menika mulang wong-wong tapi mulangi mulang sengsa sengsai mulang api nek wong li nek wong liya marai api nek wong liya minha ittiba'ul jenazah nek. Termasuk nggih menika ngiring jenazah nek. Ngiring jenazah melu mlaku niki melu mlaku minha alwalad allazi yamutu lil insan fayatasifu termasuk nggih menika anak sing cilik terus itu durung sampai balik sih
Situ. Terus wong tua ning iki sobar. Anake besok iso dadi sing dadene apot timbangan ama. Minha as-shalah ala nabi, termasuk iki menika maca selawat. Minha kasratul istighfar, termasuk iki sering-sering maca istighfar, maca tasbih, maca tahmid, tahlil, takbir. Minha as-shadaqah, termasuk sedekah. Takhfiful amal alil khatim, termasuk nggih ngentengne penggawean saking napa khatim niku nggih napa pembantu pembahasan sami. Terus mboten ngekei penggawean ingkang abot-abot nek wong sing ngewangi utawa wong sing bantu khatim. Kafuturuk niki ingkang radi napa radi nyoleh niki. Kafuturuk iza alkohol insan fi qabril muslim inda dafni. Gegem lemah tetus nek kapane wong arpe dipendem. Mayat wis diseleh nih sampai nek dhuwur niki nggih, gak melu nek isor nek dhuwur. Lemahe sampean gegem. Lemah sing nek kuburan iki sampean gegem pun. Niki iso ndadekne timbangan amal saya nih tiang lagi ah apa gitu. Ini saya istri enter malih kan iha latu turup alaihi ngur-ngur nih nopo lemah nih ngur kuburannya tetes nguruk uang mati nih gitu. Nek gak iso kan nek ora bisa nek wong dhewe biasane iki mbuh niku keluargane dhuure utawa tukang ngeduke niku bisa ngene kula panjenengan nggih nyawuk lemah bar di kene nek dhuwur kubur kuburan niki yo iso ndadekne amalan saene tiyang niki abot amalan saene tiyang niki abot pun niku. Jadi buat menopas ngelayat yang ngoten, buat menopas ngelayat kelingan yes di dilakoni mawon kan ya. Jadi dari ulama. Terus enten malih nih rujhanul mawazin fit dunia ngebut nih timbangane wong sing tuku. Wong nek tuku kan kadang gih ditaker kadang gih ditimbang. Tuku nopo sing dituku nih. Nek pengen timbangannya besok abot nggih diluwi Mas Tengatan. Wong sing tuku niki timbangane dilu. Saiki ya koyo apa niki. Dilu diluwi. Ngebote timbangane wong sing tuku pun niku amalan-amalan ingkang saged ndadosaken timbangan amale tiyang niku dadi ya. Paling pertama kalimah la ilaha illallah. Bar niku al khuluq al hasan. Akhlak ingkang sae qodhu hajatul muslim, termasuk nggih nek diundang wong moro niku ingkang qodhu hajatul muslim qiraatul Quran, terus nggih marai wong api, terus nggih ngiring jenazah mendatang sing apal dilakoni. Sobul mawazin ya amal kiamah, besok pas kapan nih timbangan amal itu dipasang kalian Gusti Allah. Fayu tapi ahli sholah fayu wafawna ujurahum bil mawazin. Wong-wong sing sholat di ahli sholat di bakal dikei ganjarane utuh. Wong-wong sing tukang poso bakal ditekani kalian Gusti Allah ganjarane dikei utuh. Wong-wong sing haji nggih sami ditekani ganjaran dikai utuh mengkeluh. Blas gak dikelomi. Wa yu'ta bi ahlil bala. Terakhir wong-wong sing nek alam dunia ini kena coba, kena bilai, kena musibah.
kena musibah. Fala yun sobu lahum mizanun, timbangan ini buatan dipasang. Wala yun saru lahum diwanun, buku amale buatan dibuka. Wa yusabu alaihim al ajru soban biwari hisabin. Nah ganjaran ini disok ini saksoan wis kene hitungan ini saking akeh akeh sampai-sampai nopo wong sing nek alam tujuan ini ki waras nih sampai-sampai ngomong danio nih biyen aku nek alam dunyo awakku tak guntingi dewi apa itu guntingi dewi. Gimergo nopo, gimergo ningali. Pas niku sadar ningali kaya apa ake ganjarane wong sing sober. Wong sing kena coba, kena bah. Makanya kan di Quran, teng surah Az-Zumar di bukan jenis. Aku si Allah dawahkan innama yuwafa sobiruna ajrohum biwiri hisab. Terus saat temennya ya wong-wong sing sober iku sing bakal dikei ganjaran biwiri hisab tanpa itu hitungan saking akeh iki. Nek para makhluk niki sampun dipun tangkleti, sampun ditimbang amale, terus nggih buku amal niki sampun diparingi enek sing saking tengen, enek saking kiwa. Terus sawise niku lagi jembatan niki dipun pasang. Shiratal mustaqim dipun pasang. Teng tengahe neraka jahanam. Landepe ngalang-alai pedang. Tipise ngalang-alai rambut. Ngalang-alai rambut. Fa awwalu man niki. Paling awali wong sing lewat nggih menika umat e Kanjeng Nabi. Paling awal umat e Kanjeng Nabi. Won sakwise para makhluk niki lewat sirat, lewat jembatan niku. Wong-wong sing selamat niki bakal marani telagane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, telogo nih Kanjeng Nabi. Keadaannya piye? Ngelak sang ngelak ngelak. Ditambah delok keadaan koyok ngoten niku. Wene, yo wedi yo ngelak ragaruh, ragaruhan. Nah, sakwise niku lagi ngombe banyu saking telogo nih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Sakwise niku nggih tiang-tiang ingkang iman niki bakal moro teng swarga. Nah tiyang ingkang paling awal mlebet swarga iki menika Kanjeng Nabi. Disusul para nabi sakwise niku lagi tiyang-tiyang ingkang boten enten hisape. Kanjeng Nabi, nabi liyane, para rasul termasuk niki. Sakwise niku lagi wong-wong mukmin sing gak dihisap. Nah min hazil ummah saking umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi min babil aiman lewate lewat lawang sing sisih tengen ngene. Nah terus ahli swarga niki mlebet swarga kaadaane niki dedeke kaya Nabi Adam. Dedeke kaya Nabi Adam nggih Dewi kan kula dhateng. Enek sing ngomong 30 meter, enek sing ngomong selawe, ada yang ngomong pitu likur nanti. Sekitar semua terlah selawe sampai 30 meteran dure, ya nanti kan doakan 30 punjul nanti dure sama nanti setuyo nih, wong sing mumpet suargo alasin di Isa. Terus umure niki podo kabe podo karo umure Nabi Isa 33 tahun pun ini pas nih. Nek telung puluh mengisar nggih cek kan nomen 33 tahun. Ala husni Yusufa gantenge niki kabeh padha koyok Nabi Yusuf. Di elek niku namung dalam dunya tok. Besok besok teng swarga niki gantenge
karo Nabi U. Nabi Yusuf pun mesti pangkling gue jadi sama ini. Alan Nago Mati Dawud. Terus suarane niki podo karo suarane Nabi Da. Nabi Dawud. Api imutan karuan pun. Ala khuluki Muhammadin akhlaki niki sami kalian akhlaki Kanjeng Nah. Kanjeng Nabi pun niku. Tiam-tiam ingkang sifat-sifat ahli swarga nan. Wa anna syafa'ata wa ayyu minna bi syafa'atil anbiya'i wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.